hukum negara lan agama ora eneng. Umpama ora metil ya ora dicekel polisi. Umpama ora metil ya ora terus oleh dosa. Ngono ya, Mak. Anggone kabudayan kuwi ana 3 perkara. Siji pecinta budaya, pelestari budaya lan pelaku budaya, Nduk. Ana 3. Pelaku budaya. Kaya awake dhewe iki pelaku budaya, seniman seniwati iki klebu pelaku budaya. Pecinta budaya, Mak. Pecinta budaya kuwi klebu sing nonton. Sing nonton kae ora dibayari nanging uga nonton nenggone awake dhewe, nunggone awake dhewe nganti tancep kayon, Nduk. Ngono ya, Mak. Budaya pelestari. Pelestari kuwi sing nanggap. Ngono ya, Mak. Pulau gamelan wayang sinden dalange apik nek ora enek sing nanggap. Lah iya. 3 kuwi kudu eneng kabeh, Nduk. Ngono ya, Mak. Nduk, dadi kaya Mbah Takim iki klebu pelestari budaya. Ngono ya, Mak. Nduk. Nduk rikala nguni, Nduk, iki ana dandang gula. Slendro. Ki sing ngripta mbahku, Mbah Salam Karangjati. Ki ya cocok, Nduk. Mbahku jenenge Mbah Salam, pondoke Miftahus Salam. Piye? Ora ya wis ginaris kaya ngono kuwi. Lah iya berarti awake dhewe ya melu duwe ya, Mak. Awake dhewe ya melu duwe gotak dhuwur kan, Nduk sitok sing cilik. Sing guri dhewe kan nggone awake dhewe. Nyuwun tintinganipun, Mbah. Doe nguni. Alah, alah. Dirungokne sik. Iki meng pemanasan kok, Nduk. Nah. Doe nguni, ngono lho, Nduk. Cakepane kaya ngono. Heeh. Doe nguni. Alah, kuwi teko ndi, Mak? Teko Mekah, Nduk. Doe nguni. Sunan lan wali. Doe nguni prosunan lan wali. Sami kersa nyarken agama Islam lan syarat rukune. Dadi duwe nguni prosunan lan wali iki nyarke agama Islam lan rukune. Wayang pralambangipun dene dalang kang mandhegani. Wayangipun manungsa dalange Hyang Agung. Gong. Ya pas to, Nduk, karo gong. Kyai dalang kang wenang mandhegani. Purwamadya wasana. Dadi Duk ing nguni prosunan lan wali iki nyiarke agama lumantar wayang kulit, wayange manungsa dalange Hyang Agung. Kuwi bebasane ngene lho, Nduk. Wayang ki nek cedhak karo dalang mesti diopeni. Mesti kopen ning nek wayang kuwi adoh saka dalang kae lho, Nduk, buta kae. Kuwi mung dienggo gandolan wong sak pirang-pirang. Lambene diowok-owok karo cah cilik-cilik kuwi buta-buta kae, Nduk, sing adoh karo dalang. Dadi wong nek cedhak karo pangeran kuwi bakal diopeni ning nek adoh saka pangeran kuwi mengko bakal kena godane nafsu, Nduk. Ngono ya, Mas. Tak kentak. Nah, pepeling, Mas.